kutu piye mane anggon kumbuk teke tresno iki tulus ramung godolanan wis tak perjuangke nganti bingung kudu piye pengen ku mung siji ngenengke atimu. Apa kurang percaya, apa kurang bukti, kabeh wis tak lakoni kudune kowe ngerteni. Gedhe rasa tresno iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Nanging loro yen rasa sayangku mbok sia-sia, wani sumpah tresnaku mung kanggo kowe. Kudu piye maneh anggon kumbukteke tresno iki tulus ramung godolanan wis tak perjuangke nganti bingung kudu piye pengen ku mung siji ngenengke atimu. Apa kurang percaya, apa kurang bukti, kabeh wis tak lakoni kudune kowe ngerteni. Gedhe rasa tresno iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Rasa sayangku mbok sia-sia, wani sumpah tresnaku mung kanggo kowe. Gedhe rasa tresno iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Nanging loro rasa sayangku mbok sia-sia, wani sumpah tresnaku mung kanggo kowe. Terima kasih.